Cara gawe brownies, jipuk deterjen sak kental, taburke ning dhuwur wadah telek kucing. Sebagian meneh suntak ning jero mesin molen mini. Tambahno saus teriyaki, teriyakin kupinge sing banter. Aja lali oli samping Supra supaya nikmat. Tambahno perasan susu badak PMS sing galake nauzubillah. Supaya menggugah selera, tambahno muntah kucing setitik wae. Nah, kaya ngene. Cemplungno ndok tengu, ndok-ndokan, lan ndok jaran goyang. Lebokno iwak sing mendem ciwoplosan entek 3 gendul ning jero molen mini. Uripke mesin taburi adonan nganggo semen cap 3 janda. Pateni mesin, suntak ning jero wadah telek kucing. Cuk ndoke rung pecah. Hah, nyah kowe. Oke, langkah selanjutnya panggang siksa aniaya adonan nang jero mesin genset. Tunggu sedela. Bajigur wis dadi. Aromane ngungkuli kelekmu. Yen wis dadi, sajikan ning piring, ditata sing rapi supaya menarik. Monggo dipangan, dijamin mencret.